Assalamualaikum. Dulur-dulur kabeh, aku ning kene arep review sing kuwi jenenge Samyang sing paling terkenal. Yang ngono jare karo kancaku iki, produke iki sing tuku dekne ning ndi tukune? Wis gak usah disebut ya. Loh, enggak. Soalnya neng Indomaret apa mungkin entek kabeh apa neng gone toko leji jadi ora enak ning ngono enake mek lombok tok mine dhewe-dhewe dicampur lah ngono. Nah, ini sekedar informasi ya. Iki ning wilayah dhewe rek. Mie iki sing angel banget digawe. Jadi aku golek mie iki saminggu. Wah, saminggu. Serius? Aku ngomongin serius. Oh iya. Serius rek koyo opo. Jadi aku ngenteni sak minggu. Iki mau oleh informasi teko koncoku dari nang toko iki ono langsung tak goleki. Sangar. Mie ini asline jenenge mie apa? Kok enek basa Koreane. Lah iso maca iki artine Samyang. Oh, butuh. Apa? Salah iki artine butuh Samyang. Apa? Iki artine mie abang lho. Ya karemu Samyang. Sama-sama sayang. Asik. Yo ngono e. Tapi gak sayang ambek kon. Nah, serius rek. Iki anjen jenenge dari iku mie Samyang. Iki terkenal banget iki lagi booming wonten di blak-blakan yo angel. Yo. Dadi yo berusaha lah awake dhewe iki ngkei informasi. Enak kayane. Nah, iki menurut informasinya jane mie iki pedes banget rek. Ngono. Jarene yo. Heeh. Oke, kita akan buktikan nanti. Nah, yo, kalau level-levelan sih aja nih, tapi caranya kok pada pedes-pedes mulu ya. Taruh deh, makanya yang kau dicobain. Nah, saat dulu itu, ya apa lagi di review di sini? Oh iya, di review kudu tuku larang-larang, tuku sapak sak mene gitu. Jadi sak pak gitu, sak mene sak pak iki. Oh, Isinya 5 rek kakek. isine 5. Sijine piro regane? Kau usah disebut nih lah. Loh, yo apa kowe iki review gara direbut nih lho. Yo kang ngono, kok cek arek-arek senonton iku yo seneng kono-kono iku. Kan padha penasaran lah regane piro kok. Ayo wes. Sebut lah padha orang ngene goleki wis ngono ya. Ya wes, iki kok tatapan jopo apa sing mbok delok apa iki? Ada rupane ireng rek. Pokoke aja sampe kleru. Saiki soalnya nang toko-toko sing jeneng-jeneng iya akeh pancen sing wingi rupane ngene plek ngene rupane biru warnanya biru isinya itu sekitar 7 sampai 8 empuk jerone kayak bayi apa yo ya iki kotak ngene tapi aja bener iku nang toko-toko nang minimarket nang ngono-ngono iku ning kuwi koyo ngene lejo gitu iku iku akeh sing yo tulis-tulisane ngene iki lah tulisan kotak-kotak ngene iki tapi Arab yo tapi butuh Samyang rek. Butuh Samyang untuk leru. Makanya sing perlu di sawang tanah niku modele ngene ya, daireng tulisane ngene iki. Terus ana iki gambar iki geni iki. Gambar geni. Wah, ngono. Jos. Terus iki carane iki kalah apa kurang ngene iki? Nah, niku pertanyaan rek. Iki yo jare sih iki tekone Korea. Oh, teko Korea. Teko Korea. Nang Korea iku butuh durung ono lisensi halal atau gak. Tapi yo timbangane awake dhewe iki rada wedi ya. Nah, yo ngono. Saiki timbang ono isu-isu sing wingi-wingi iku jare ngono. Nah, saiki ayo didelok ae komposisine iku ono bahan sing kira-kira nggane awak mesti kok gak mangan. Nah, yo iki didelok wae. Apa kuwi bahan-bahan itu Coba iki review ya. Coba nah, review Samyang. Ini instan goreng rasa mie goreng pedas rasa ayam jadi. Hot chicken ramen bagi hot banget ini. Hot. Iya. Ah, komposisinya rek, ini. Iki ono tepung, terigu, minyak, kelapa, garam, pati, kentang, minyak, kedelai, gula, garam. Garam guar itu apa yo? Iki gom guar iki Lagi wis ngono wilang. mari iki engko golek infone ya. Ah, iya kuwi. Bumbune iki terus ono air, kecap, gula, ekstrak daging ayam. Terus perisa alami. Terus iki yo lada merah. Minyak kedelai, bawang bombay, bubuk, ekstrak, ragi, bawang putih. Nah, samono. Fleke iku isine wijen karo rumput laut. Dadi nang kene menurut informasinya yo
iki gak ono sing haram lah. Oh, carane ngono kayak babi iki istilahnya apa to? Yo lek babi iku mungkin disebutnya nang kompetisi ya teko luar iku ono sing tulisane pork, terus ono maneh sing ham. Nah, ham iku rek ojo kleru. Nang Indonesia iku ngomong ham iku Asasi manusia iku. tutu iku. Tutu. Tulisane piye tulisane? Karo rek. Pokoke sing ham iku ya. Oh iya. Tulisane mbok tontonin nang dono iku lho. Ham iku sajane lek menurut informasi ham iku asale teko daging babi. Iku asal mulane, tapi saiki disalahartikan derene ham iku daging. Yo hati-hati ae. Pinter ya Mas Beni. Yo iya rek aku. Lah iki isone suka Google. ngajar disiki. Lah iki isone pedes iki mergo iki ana sing jenenge lada merah. Terus ekstrak lho asine bawang merah sing gegare pedes maneh karo kenangan mantan iki. Wih, racun lagi nih. Ya iya pedes pancene. Oh, iya jane. Terus isine 5 kadaluwarsa, tanggal kadaluwarsa. Iki ning kene jelas gede banget. Iki. Ya, aja ragu-ragu kowe tuku mie apa ae panganan apa kudu ndelok tanggal kadaluwarsa, ya toh. Kecuali rondo. Pemane. Ya rondo. Oh, iku sing diwadahi iku ya, rasa mene-mene. Kuwi mesti kadaluwarsa to. Wes ta. Wes sak box iki ndang dibuka iki isine piro. Saya iki ngabari awake dhewe ndak mangan barang sing kadaluwarsa. Nah, iki tanggal 15 bulan 9 2017. Yo, soalnya tukuku lagi mau rek tukumu tahun ngarep iku mesti. Kita buka aja. Wah, kane. Ya, isine 5 lho ya. Teman yo opo isine iki. Wah. Bukanya ke roti tawar, merek Sari Roti. Sutak itu ya. Wah, ini mangan racun nih. Wah, terus sampai karo rek, gedene sak mene iku. Iya. Gede tak telapak tanganku lho. Terus kowe tahu kenal aku, telapak tanganku gedene sepro, mini gede sak ngono. Tuh. Gede. Oh. Kayak mana aku sampai kleru soalnya ini kadang didodol eceran buat leco. Gambari ini rek rupane ireng. Aku sampai kleru kami berubah abang cara itu. Kuwi rupane polosan, Mas. Lali ngeprint kok ya ning kono. Ya wis. Saya tapak iki tak mene, di sini 5. Sini tak mene iki. Wah, gede iso tinggi dolak bisa ngate, Bos. Iso rek. Iso. Ya wis ta. Jadi ngene, iki kok tantangannya macam-macam, ya lho. Yang pertama ngomong soal mangan samyang sing jarene pedes kita akan buktikan itu. Terus yang kedua nih, kita akan mencoba ya toh. Piye efeknya samyang itu karo kualitas suara bernada wis dhewe. Nah, gitu. Apa maksudnya? Tunggu saja nanti ya. Oke lah. Kita masak dulu. Cium. Halo. Iki sak durunge masak. Iki ajane opo ae sih isine nang jerone mie samyang iki ya. Jadi sadurunge dibuka, sadurunge dimasak, didelok sik isine opo. Nah, cuman berhubung koncoku lagi cepat-cepat namburi, jadi aku nang kene dhewe. Oke, dibuka sik. Jadi sini kayak sini ono ya. Nah, jadi sini ku sak liyane mie iki mine. Iki ono iki semacam bumbune Bang ya. Sini bumbune ngene iki. Iki sing samyang asli jenenge ngene sini. Tapi yo karo sini iki sini. Iki mungkin bumbune sing kare pedes. Kayak iso maca ra tulisane. Terus ngene iki. Karo iki sing diarani flete mau paling ya. Sing isine rumput laut karo wijen mau. Ya wis ngene iki isine mie samyang. Iki pokoke ngene iki. Kae satune niki sampai kleru rek gambare sing ngene iki. Iki. Isine ana bumbu loro iki karo mie. Ya wis, ayo dimasak.
Yo, saiki yo apa carane masak mie sing bener. Iki banyune mau kurang luwih 600 ml. Tuh, pandelane cukup banget ya. 600 ml itu kilo. Alhamdulillah cukup banget. Wis, mari guna kompor. Hei, sik. Kurang. Menurut yang saya baca, kita itu sekarang sudah pada step yaitu sisakan air. Nah, matikan api. Nah, ini teko kono campur. Nah, sing mburi iki adalah goreng terlebih dahulu. Oh, digoreng. Goreng. Yo. Iya, goreng minyak ora? Enggak usah, misalnya minyaknya. Nah, buat. Kamu nggak pengen gorengnya? Langsung gue udah lompat ke semua. Ini dia samyangnya sudah jadi, bentuknya merah-merah seperti ini. Wah, serem. Tapi baunya sumpah. Ini pertama kali saya lihat samyang. Pertama kali mau merasakan aromanya beneran menusuk di tenggorokan. Tapi kayak enak aja. Sabar. Kita perlu cara atau antisipasi agar tidak terjadi hal-hal semacam ini. Atau kayak seperti ini. Koyok ngono guys. Jadi kita perlu apa? Apa ini? Alah, penawar racun. Apa ini? Yo tuh endorse lo yo. Tuh endorse. Oh yo, ada yang ngerti tapi ditutupi gambarnya weh. Nah, Ini dia. Woi. Jadi tips-tips buat kawan-kawan semua yang menikmati pedes-pedes atau asem-asem biar perutnya agak bermasalah seperti tadi. Caranya yo iki, salah satunya adalah mengkonsumsi susu. Sebelum kita memakan, kita minum dulu untuk mengelapisi lambung kita dan gak enek. Nah, setelahnya kita juga harus minum. Oh no. Oke. Ayo dibuka wae. Ini buka ini. Oh. Anu terus diputer. Wajar. Weh, ini. Tose. Wah, jos. Nah, setidaknya lambung kita sudah terlapisi. Oke. Nanti makan suwe. Oke, kita akan makan ini. Yo. Bismillah. Ini pertama kali saya makan beneran. Cara penyajiannya pun juga ikut yang ada di sini. Apa kok wedi? Lah apa wedi tutupan mripatmu ya wedi. Wis manut. Piye enak?
Oke guys, tes. Ih. Ini kenyal, gede-gede, nggak seperti Indotit atau Sarikit, kayak mana? Dan ini langsung nyerang tenggorokan guys. Nggak boleh ngomong sih. Afterburn kita harus kuat dengan iki. Ini akeh, serius, akeh ini banyak. Jadi kita habiskan saja. Sumpah rek, aku biasanya mangan sing jancuk-jancuk iku. Iki masuk gak usah disensor. Iki mari sing jancuk-jancuk iku. Aku kuat tapi iki temen. Iki gak pedes aja nih. Panas. Nang kene lho, nang kene. Betul nang kene lho ya. Nang kene. Tindak nih wae. Ini guys, sumpah, merica ini. Oke. Janek telu. Bu meneh iki, sing telu iki. Ku arep ra. Tak arep lho. Godokan dhewe. Nyanyi. Engko sik. Mosok nyerang engko sik. Aku arep ngombe. Engko sik. Kudu ndak sik. Lek kowe ngombe iki jenenge tuh tantangan. Enak sumpah. Tapi iki lagi nih siji. Yo boleh telu dadi siji. Kon mana? Atau bumbunya dari siji. Siji bumbunya telu. Obong. Alright. Oke, santapan terakhir. Oke. Oke. Tenang deh. Yang gue melakukan kayak gitu. Istilah sekarang udah panas. Match banget. Cocok. Lagi awalnya udah udaran gue ini. Kom. Last one. Untuk kalian Samyang Indonesia, challenge kalian sudah aku penuhi. Kapan ngombe? Dan ini aku itu nangis loh ya, sorry itu nangis. Ini keringat serius. Kak ngombe, kak epic. Mungkin aku akan merasakan afterburn atau gosok Arabe berkobongan. Itu itu. Terus kita harus memberikan hiburan kepada pemirsa sekalian.
easy. This is my last night with you. Hold me like I'm more than just a friend. Give me a memory I can use. Take me by the hand while we do what lovers do. It matters how this ends. Wes. Iki lagu kok slow iso melo-melo ngene. Ini awe kepedesan tapi kudu memenuhi challenge kita yang terakhir. Nyanyi. Nyanyi apa? Itu nyanyi. Iki. Lek ngene kok nyanyi lek pomo buka kesalahan ya. Iya, kita membuktikan pirasane nyanyi karo samyang. Yo, iki yo kita. Ya. Aduh. Oh lah ya. Aduh. Silakan. Halo. Kok kene? Kok kene? Yo. Bro. Amene. Angsun karepno bisa ambiriko selawase ya mung ambiriko angin kelenti maneh ceritane wis beda saikine dika wis sing ana digawa wong liya enak karo kabeh ayo kelangan iso niki wis kelangan oh ya asun eman wah loro rasane hatimu keloro kudiangan kau wong liya lila lila kon coba ngali-ngalekno masih yo abot angsun rasa. Wes. Kakuat rek. Yes guys, Kakuat. challenge samyang karo nyanyi. Mergo samyang wis tak cukupne yo. Ayo duwe bareng ben nutupi rasane iki. Pedes. Sampai jumpa di video pokok lainnya.